Sopo sing barang arep nyekar? Sambung wanci dalu sik terus. Iya. Mbak sopo? Ayo Agnes. Heeh. Agnes. Yo. Tong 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 ti. Wis ditingoten ketopae. Lha awakmu saking lemune anggere ngobah sithik kok mesti suarane destot tutit. Yo bene. Endi-endi metu angine. Heeh. Bojoku kae lemu yo ning omah yo ngono kuwi. Heeh. Anggere muni ngulet ngono. Eh dianan. Ayo ora apa-apa. Sing jeneng lemu ya aja kok malah justru merendah hatine. Lemu iki mergo kupen, mergo atine seneng lho. No nek kuru iki malah mergo. Oke to nggo teparu sing ngrasani, "Wo, si A kae kok bareng dadi bojone si kae kok kuru awake malah ngiyayet kesiksa batine." Ah iya. Nek lemu ngono iki malah mulya. Ya. Mangga diaturake. Sambung wanci dalu nak, mangga. Apa mboten? Apa apa padhak kok. Apa apa? Oke. Ya, kowe arep tiru-tiru tatin wae. Oke. Oke. Gawe istilah dhewe engko ndak dikira ngrebut kowe. Istilah mbak tatin to. Oh iya. Bawa oke ngene kuwi. Iya. Ya. Senatian to tancap tangkep tan kinggang tan kinggang sa rekmo rekmo lan nimas ka karangane sapa, Gong? Bapak Haji Sukron Suwondo saka Blitar. Oh iya. Iki cepet terkenal iki karena apa cakepan iki situasional. Ah iya. Sering terjadi di warung-warung terdekat. Heeh. Nah. Ya. Neno. Ning kakung mutan lila mesti kok nganti ana tembung kaya ngono ya Gong. Aku cinane nak mengisahkan wong wedok sing petani to. Ulo. Petani. Heeh, ah, gimana tembunge ning kangkungmu tan lila. Kakung. Kakung. Kangkung. Oh, kakung to, kakung. Ya. Kandhek. Andang meteng. Ora, kandhek ki mandhek kok. Kandhek kok. Dek kletake sik ndor apa-apa ketok kaya ngantuk banget.
Pi sapa? Mripate abang e. Tak toleh tak kira nek demit. Mripate abang karo bingung ngene. Gledhake sik ra apa-apa. Wong ya ora metu tokoh wayang iki engko. Guys, lotho lo. Gonku. Gonku. Nyopot. Sesak nopo, Pak? Tak tempe. Lah napa to klambine to? Lah iya karang ya sok. Gon gulon ki sok angel dicop. Heeh. Ku senengane Bagong ki mancing-mancing. Apa to? Angel gonku mu bo nananananan yen rino karya dinata usada kapa ai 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 la la le gede pangapo enggak sing gede neno-neno hang mas kamrati tesake kure lesari neo ayo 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 tan apa engkang nyaru
tak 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 tertudeng tu melong sak ramban bayo reng ayak mangga mendah boyo suwun Mbak Agnes awah. Jan iso rampak kompak ha iki kancane menyang Okeh iki terus. Ha iya. Menyang Okeh piye Mas? Maksude menyang wingi jan mamring. Ha iya. Ning dadi lan apike malah. Dadi lan kompak. Ha iya. Ya iso ora apa-apa, Kang. Karang ya donde kesibukan dhewe ana sing rekaman. Heeh. Ana sing dadi apa jenenge iki host. Ah iya. Host kita kese mung ditanggap kon ngomong goro. Heeh. Host nek cara Jawa iki host ki melopok. Heeh. Omongane jembar-jembar. Ah iya. Yo ganti Mbak Tatin. Yo men milih Gubuk Asmara, Kembang Kangen, Kembang Rawe apa Juwita Malam. Pak Tur, anu apa jenenge iki? Apa? Gubuk Asmara. Ya. Ya, mangga. Malam gemilang, ngono kae nek cerita malam. Lan purnama. Senang berkembang. Iki digarap ketoke iso iki, geter. Wah, pinter ta iki. Ah coba ora percaya. Dinding ana aku tak nyanyi. Senang berkembang. Nah, na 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 na. Ah, pinter tak? Ya udah dipaten ya terus. Wow. Pinter kok mah udah dipaten. Mungkin ini apa kowe? Munia saya ini. Tempilan susah. Wah, ini senangannya kok adu-adu tau ini. Aku seneng ya. Ya. Diantar lagi. Milih apa Tin kowe iki? Malah ora omong. Nah jenengan omong. Lah ya wong ditanggap kon omong ya. Lagi mesti kula ngentosi jenengnya. Papat pemilihan. Ya. Pilih Podang Kuning, Kembang Kangen, Kembang Rapi, atau Gubuk Asmara. Ya. Gubuk mawon nggih. Hah? Eh? Gubuk. Ya. Mesti ngetak. Anggar pindah-pindah gubuk, ha? Gubuk! Salah era kerungu lho. Ini anak ngomah ini mesti bojone barang mesti nganti jantung kan. Mangan mas, ha? Eh? Mangan! Terus langsung piringnya ditubruk. Semelangnya selak digetak mana. Ya surah apa-apa karang pambegane dewi-dewi, watake dewi-dewi. Ciri wancil lagi ginowo mati. Yo, Bawani. Nggih. Kok ora minggat rum gak templing jasmu. Kok ngepasi? Kadang tak ampet ket mau. Aku ora ditokke mau-mau. Tak nggo nganu, tak incimke ning tatine. Yo. Tak antuti genti lho. Wah. Biar. Urung kok. Urung. Urung kok wis diserat. Urung ta? Urung kok. Wah, urung kok wis cangkeme ngono. Ndak selak diserat wong liya. Nyingkar. Nyingku. Wiwitane
Nyingkur kaya ibu-ibu PKK. Nyingkur. Aku mau miring kok. Hah? Mau miring. Iki mau ora miring. Nek miring iki nyingkur. Iki miring, iki mau ora miring, iki mau biasa jejeg iki mah. Ngatek to. Heeh. Nah, miring yo ora tekan kaya. Bawa lho, Pak. Iya, suaramu yang ratakan naik miring. Nyingku, ratakan. Nanti ini. Kok bawa kok nanti, maksudnya? Suaranya rakyat kentek aneh yang tengah. Ya, orang. Lingsem, yenke. Geter wing nganti apar cengkoke gendere di teng tong teng tong. Lah niku mutan iki geter langsung teng tong teng tong. Piano. Ayo saking prigel. Lelampahan kangka Tresna Widodo. Lho kok bojone jenenge Tulus Widodo. Oh. Sing gender ya Widodo iki. Endi? Sing gender. Sapa? Geter Pram. Oh iya. Sing Amerawi ya Dodo. Ngapa kok aku kurang apa? Kok persis sih jenenge? Ayo aku ki embo aku nek nirake saya. Sore ini so, ngapain pak, ngolok tentang apa ya? Ayo. Tresnatullos nadyan engkubuk asma. Ya, sak ramban wae, Tru. Ya. Yen liwat aku kelingan ndendang-ndendang, tak nyendhetak tak tung candendang, langsung ngono iso jane nek garapane. Ya. Ya. Yen liwat aku kelingan Terima kasih.
wis gek mundur. Iya. Alon-alon iki ngembruke simpingane. Cintana. Oh, aku getaran awakmu iki mengadeg ngono kowe, butane langsung tiba kabeh. Iya karang ya. Ayo Pras, Pras, Pras kowe kebagian Pras. Ayo gewes, teko telat. Alasane arisan. Pisan-pisan telat, rasa nesu. Sing sabar. Sabar, sing sabar. Kok ndak disogok meneh. Hah? Disogok loro kae lho ngono. Apane? Alun. Mbok omongane kok ora cetot kok iki omongane. Ya wis dilalekke. Dilalekke apa wis galingane dilalekke. Ya. Ayo, iki mau gubuk asmane diaturke Mbak Tatin kari apa jenenge iki kembang rawe, tembang kangen karo apa? Podang kuning. Podang kuning, milih salah siji. Ora milih aku. Ora milih nek untir gulumu modar. Nganu, podang kuning wae. Oh, ya, podang kuning langsung wae rasa nganggo bawa. Apal apa? Apal apa? Ya ben mangap-mangap ya. Sinden pancen ayo gak wis. Esok awan. Lah ya buka kok ngnudingi piyaga ngapa? Golok banget. Ben. Anak kene ora digalaki arep to tuman wae ora. Ditewet sentek saja kok galak. Isih wae. Arep mangan dit wae kowe. Yo. Esok awan ning omah wis ora. Tahu salah, ra gelem dikandani. Aning piye wong ya kuwi sing nekake jam setan mri prayangan. Ayo. Ming kali loro didobelke sisan truk. Ya setuju ta, Gong? Setuju. Ikaro Elisa. Ya. Apa kembang rawit atau tembang kangen? Ya. Engko gak sih Tartin karo Agnes. Ayo sing lemu jodoke lemu. Sing kuru jodoke kuru. Wes ben yo. Ya. Tembang kangen, Pak. Oh, tembang kangen. Oke, tembang kangen. Engko terus sing terakhir kur ya kuwi gugur gunung. Wah iya, wah edan isih dawa banget yo ning. Ora apa-apa isih jam 10 kliwat 10 kok. Oh. Ibu bare jam 11. Telung jam. Pokoke adhe saiki mengkari manut nek ana apa-apa.
apa jenenge penanggap limen sing ngersake. Kula jam 8 bubar jam 1. Oke, ra masalah waton. Ayo ta, Tru? Iya. Kabeh iki mencukupi untuk kebutuhan. Iya. Ya, tembang kangen nganggo bawa ora? Es bawa-bawa apa? Langsung wae. Ha. Ya. Buka. Akit mau malah preman pensiun terus kendangi anu gendere iki. Ding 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 ding. Iki ki wayang e padake sinetron. Wah, jan. Ana grambyang ki ra yo nganggo patet. Patet 5, patet 6 apa patet 9, patet 0 kok. Iki ki sinetron apa wayang? Oh, iki. Kaya wis ben yo. Bagong kok aku seneng e karo lekku siji iki janjen nang. Lucu kaya ngapa aku mayang nek dhek urung. Iya, ngono kuwi. Urung lucu wayang aku. Oh iya. Aning kadang kala kancane ora guyu malah dhek ngono. Yo, gandos. Tadi anu kejaba wayang ki ana seni pertunjukane. Maksude sindan lan juga ya tenanan. Wah ya do urung kabotan awak dadi iso lincah-lincah. Ha iya. Yo iki sing do kabotan awak. Ha. Tampilke. Agnes karo Tatin yo. Ha. Nek cara aku isin ya gong kalah prigel kalah lincah. Ha iya. Do ganti training Pak ya. Ngarep juga tuh kok ganti training ki ngopo? Ayo, jumeneng. Ayo. Nah. Gendendelem. Gendendendelem. Melaku kok. Ayo, kendangnya. Gendendelem. Kalau ndara werku drone nang Nah, yo do sama ndut-ndut. Ayo. Ayo. Apa tembangnya? Kembang ra mengkari kembang rawe. Lah nggih, lah kon milih apa? Ayo. Ayo piye? Ayo kembang rawe. Lah nggih. Yo, ayo lak ngentut. Apa? Kayak nyanyi. Heeh. Saking mriko to. Saka ndi? Kae lho Mas Wahyu. Kendang. Oh, saka Kendang. Lah iya, dan kok udu. Kayak SGM. Yeah.
Nestle, Nestle. Kambing gitu ya. Susu yeah. Kambing. Ayo, kendangi kuwi wong lemu-lemu kuwi. Yo, tak delok kaya ngapa. Ayo Tatin manut jogete Agnes. Ayo. Alah, mbok rasa. Ya iso kok, ya men kompak kok. Iki nek jogen mogel-mogel ora iso lho. Alah, kowe iki nek gelem mogel ya apik lho. Ora iso. Merah tok gawe larang mogelamu iki. Kula nek iso wis nyesot-nyesot ora iso. Apik kowe Mbak Jane. Apik Tatin jane. Ora rasa ono iki, Nes. Angta sih wis lemu, meteng lho. Isih gelem mogel kok. Ora ndek bokong lho. Oh. Ya duwe kok kowe iki senengane. Oh iya. Ora gedhe, Pak. Ya ora nek tak tilikan. Ah. Tempiling sisan kowe. Tempiling. Nang ana tempiling lho saiki kowe. Lah kan keto kok ndak ditiliki. Wah ya, Mbak. Oh, aja ngono kok. Ya duwe. Karang mripatku kira men ra ketara nek ndelokke, Mbak. Mripatku koyo ndelokke salone jane ndelokke bokong. Oh. Kan kira aku. Ah iya. Bersyukurlah wong sing kira-kira. Yo, ayo kudu melu Agnes lho, ngolet-ngolet. Iya. Agnes mah harus tangane nang dhuwur gendut. Terus jleng ngono ki mak. Tenton ton ten ten tan. Yo, dadas. Ya, coba kaya apa? Ya, ngono kuwi wis apik. Bye.
puas aku. Lah ngopo? Akhirnya seketoknya wedi rotatin. Amargane ora gelem joget totalitas meng kaya jogetane meng kaya pramen mancing pinggir kali kene. Kebeneran ana Cak Ayu ngombahi kebe mania kana nang kene wae. Baja ngono saking tresnane ya nyata tresna jalukmu apa ayo padha barengan kandha wong tuwa ngono kae. Oh ya. Ayo ming mancing pinggir kan. Ayo wis. Wah. Ais tak bayangke iki. Ais ngono kae. Deng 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 ku tak deng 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 tang dung tang nang nang tang dung tang nang. Jem-jemane wis medeni lho, Tru. Ha iya. Kula nek ra meteng lekar barang, Pak. Wah. Ya wis sesuk, sesuk tak anteni nek wis metu anakmu. Ditenono sakre. Anakmu wis lahir. Wis sehat. Nentang gundang nang nang dene nang ding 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 kok ngono kok priman pensiun. Habis meripate plirak-plirik ning angkringan ditanya wong ayo. Nangis. Ha iya. Ya jaman semono ya. Si cilik kok ya. Cilik apa wong ndelok dewe banget pas. Iya. Iluling, iluling, cek. Oh, keliwat, keliwat. Iluling, ninglong, ninglong, bong, bong. No, rasa ping pintu. Deng, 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 ayar buka, ayar buka. Ceng, deng, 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 deng. Kuih jenengnya ladrang bubar layar. Ora babar layar kan bubar layar. Mangga dadas gugur gunung. Munggah ke suwo. Wah, wis rasih dewes terus. Lah ngopo? Iki do ditage. Oh. Halo Mas Bagong, liwungnya mana? Ya diaturake ora ketang sedhi lho, ha. Sesuk meneh iki dianut ro, dibatesi pamundutan lagu iki aja oke-oke ya 26. Piro? 26. 26 iki nek dibengking karo tengah rak lumayan. Dengkulmu mlocot ora. Ya samadya wong iki jame dibatesi ora iso tekan bengi-bengi banget. Ya liwang ya? Ya. Sopo sing nembang? Sinden limo bareng. Wah iki. Men nyambut gawe kabeh. Haah ya. Ayo. Karo Prasti wis dikon ayo. Ayo Dik, anak-anak ayo. Dak selak disentak-sentak ayo. Apa? Dak selak diseneni. Ora aku ora tau nyeneni, kowe telat mawe ora tak seneni kok.
wis bingung lehmu alasan saka gerbang wis aku ki mau janjane wis arep mangan ngomong terus ki omong apa cahe. Apa dinek tok getah kok ya. Wis omong sih urung tak takoni wis aku ki mau ana rapat jan ora iso metu tenan. Sorry ya. Ya iso ora apa-apa. Yo, ning ki mau ana nyuwun nganggo bawa truk, ya bawane dinyuwun ngapura ora iso diaturake mergo wektune iki mepet. Langsung wae liwung. Oh iya. Dadi ling dung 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 deneng tak tuntang tak tuntang kentak. Nenene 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 nenalalilal. Leli, dinganane Pak piye? Wah, ya engko sing nyuwun gelo. Ayo gawe satra aku wis lerane. Ketularan wanda malah nang. Takon gledhake sik ora gelem malah nyetrum nang aku. Yo, dados.